jenengan mboten turun to, Pak? Ora seneng aku. Lah napa? Ora doyan. Nggih nek mriki tempene gedhe-gedhe nek kula ireng. Nggih. Tempe mriki lho. Heeh. Besengeke. Heeh. Ireng-ireng nika nek ngen kula. Nek nggonamu. Nggih. Ayo karang ya wis wong Kulon Progo iki ireng-ireng kok. Besengek lho, Pak. Lah ya beksengek aku ya ngomongke besengek. Nggih sing jenengan dahar nika lho. Ning kae kok kaya ana putih-putihe sithik to kae. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ya iki saka ngendi, Mak? Kulon Progo. Saka Kulon Progo ya dusune Gembongan. Nggih, Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Progo. Wah, Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Progo. Nggih. Pernah ngendi? Pinggir Kali Progo persis nyabrang ka Kulon Progo. Kulon Kali wis omahe Tatin. Oh, iya to. Nggih nek saking Kretek nika nggih 6 km. 6 kilo wis ora adoh kanggone wong mlaku wis ora adoh. Napa mboten? Ora, 6 kilo iki cedhak. Ya. 6 kilo iki nek tok nggo mlayu awakmu wis ramping kok wisan. Napa nggih? Niki iki mboten lemu nggih. Kok ngono kok ora lemu mbok ditontonke Pyai Wono Kasihan semene. Kok ngono kok ora lemu ki njur sing kuru kaya ngapa tak takon aku. Kuwi iki wis kekebaan gajih kuwi. Pundi ta mboten gajah kok. Mengo madhep rene. Gegermu iki wis mlentrung kabeh ngono kok. Pundi ta? Kuwi gegermu kuwi? Niki mboten mlentrung. Kaya tukul ngarep mburi. Ngarep. Maksudnya? Ayo kaya wis daginge iki tukul ngono lho. Iya. Mulane disuda. Lah kowe iki nek mayang nek ndi-ndi mandek warung tuku panganan, Iya. Niki mau mboten mandek e. Nah ya kok ora mandek kok mau ya tuku geblek barang. Iya. Oh nggih. Oh jenengan mboten turun to, Pak? Ora seneng aku. Lah napa? Ora doyan. Oh enak lho geblek Kulon Progo niku. Geblek Kulon Progo ora doyan aku. Ya geblek tempe kemul. Iya. Oh, khas mriki nggih, tempe kemul nggih. Tempe kemul iki nang kene. Mau teko dek langsung anget-anget tempe kemul. Tempe kok dadak dikemuli. Ha iya. Maksudnya tempe rasa dikemuli wis anget kok rumah saku. Iya. Iya ya, Mak. Mongko tempene gedhi nggih. Oh, tonjol. Persagi ngono kae terus pinggire ana glepunge ngono kae ana sledrine. Nek lagi panas dicokot jan temonjo tenan. Napa isine napa? Hah? Pocai. Apa? Pocai iki napa? Pocak embuh. Takono sing do ngendikan kae. Sledri. Oh, pocai. Bentuke kae napa?
Oh, suket. Suket. Oh, berarti ade mau mung disuguh suket ya. Pocai. Berarti mung dipethikke nang lapangan iki mau. Iya, ya ora apa-apa. Jarene nggih lho, Pak. Edan. Ning ra apa-apa Tin, karang kabeh iki mawa desa mawa acara, negara mawa tata. Kadang kala ciri khas desa iki dhewe-dhewe. Kowe ngerti Gunung Kidul Wonosari kaya ngono kae ora mung suket, walang kuwi dipangan. Iya. Nggih, walang uler kuwi do dipangan. Dadi ya asine awak dhewe iki asine do gragas-gragas. Iya. Kowe gelem apa remukan lemut? Pundi? Iki kebuangan iki lho. Bar tak semprot mudar kabeh iki. Niku lemut napa-napa to jane nggih? Lemut nek ning lapangan wong bentuke lemut kok lho. Iya. Nggih nek mriki tempe kemul, nek ngene kula besengek. Nggih nek mriki tempene gedhi-gedhi, nek kula ireng. Nggih. Tempe mrika lho. Heeh. Besengeke. Heeh. Ireng-ireng nika nek ngen kula. Nek nggonamu. Nggih. Ayo karang ya wis wong Kulon Progo iki ireng-ireng kok. Besengek lho, Pak. Lah ya besengek, aku ya ngomongke besengek. Nggih sing jenengan dahar nika lho. Ning kae kok kaya ana putih-putihe sithik to kae. Nika jenenge kanil. Kanil ki apa? Kanil niku saking santen. Oh, kelapa. Nggih. Dipiur-piurke nang kono kuwi. Mboten dipiur-piurke, le masak niku kangge santen terus kan nek umum terus dados kanil niku. Oh, ayo kok ana putih-putihe. Iya, tempene ireng kok ana putih-putihe. Tak kira nek sabun. Lho, kowe anggere anarkis tak ajar kowe. Omong durung ampleng. Ha niku sing marai gurih nggih niku. Heeh, pancen bener. Ya enak tenan kok ya. Kok sabun, kulino mangan sabun apa piye? Lho, rak kurang ajar to kowe. Lagi iki lho ana sinden ngonekke dalang mangan sabun. Iya. Lah wong tempe kok dikei sabun iki nek Tak kira ki ora nyata to. Ya lumrahe kok ya mosok sabun, nek mumpluk cangkeme. Ya ora apa-apa. Iya. Mengkari nyentor banyu. Ya nembang Tit. Napa? Sakarmu. Sakarep kula. Aku kang sing iki. Napa, Pak? Aku le wegah omongan karo kowe iki ya kuwi lho. Lah napa? Kene le ngarang omongan ki tenanan kowe iki ayu ning rada budhek. Kula mboten budhek lho, Pak. Lah wong nyatane aku omong ngene iki kowe ora krungu muni, ngono. Sinden kok syaratane, Lah nek jenengan jelas nggih kula krungu. Jelas wae omong kowe kuwi sing ora krungu kok. Lah nggih mengke. Awang iki kok ya. Ngandel ta. Ngomong apa jal? Aku omong muni iki ana pamundutan ngono kok. Oh, pamundutan napa? Ya langgam, sakarmu ki ana sing nyuwun langgam, ana sing nyuwun kono nyuwun Banyuwangen. Terserah kowe arep nembang sing endi. Banyuwangene mengke kan. Wanita sing keri. Ngandel ta. Napa, Pak? Gatekke to? Nggih. Kowe iki mbok sok kupinge dipresakke, Tin. Kok dipresak? Isin aku suwe-suwe nek ayu-ayu kok hahe. Lah nek jenengan iki sing ngomong sing nganggo mic barang kok ya ora jelas. Tatin. Kula, Pak. Kowe mau rene karo sapa? Kalih kanca-kanca. Teko jam pira? Jam 5 Numpak apa? numpak mobil. Oke iki? Ora krungu mulane tenan aku tau jagongan karo kowe. Kowe kelingan ora udan-udan kae poso-poso jagongan wong loro. Anu pas buka puasa kae. Nggih. Mburimu disumeti mercon gedhe banget. Duwer aku jingkat tok kowe mercon sakniki ming mak plik ngoten nggih, Pak. Amik ming cilik ya mak plik ya. Gedhe kowe iki mergo kowe budhek kuwi. Lah kok ora nek gedhe. Iya kok ngeyel ora. Ayo dites iki Tatin, baleni. Rene Tatin. Kula, Pak. Kowe karo sapa rene? Kalih kanca-kanca. Jam pira? Jam 5. Transite nendi? Ten mburi niku? Wis kamu urung? Wis apa? Wis mangan urung. Oh, wis mangan. Dereng. Budhek ning no. Kok budhek? Ora wangsulan terus ming ngono ki ra ya. Lah mboten jelas ming wis. Ya ora wae. Jajal jenengan nggih kula tes nek ngono ki. Oh, silakan, oke. Ono ya tetep budhek kok. Kuwi. Jajal apa piye? Wis- Pak Sina. Ngapa? Pak mriki jam pinten? Jam 5 Kalih sinten? karo sopir. Transite ten pundi? Ning omah tingkat Pun maem. wis Lah. karo kanca-kanca ning kono.
Lah. Wah ya kabeh ya skor kemamru panitia. Lah. Ayo kaku, peyoga, terus tukang son kabeh do maem kabeh. Kupinge lancang nek kuwi. Kok kupinge lancang? Lah kula wae omongan ra jelas kok iso jawab. Ah salahe kowe kok omong kok ora jelas, sing penting aku ora iso jawab. Berartine kowe sing lancang. Omong-omong kok ngono ya tak wangsuli terus gak. Nek kula ya ora cetha ya, ha? Ngono. Ya ora. Kok kuwi mau kok lancang ngomong terus. Dasare ya kowe kuwi sing lambe lancang kuwi. Iya. Kuping lancang karo lambe lancang. Dadine lancang-lancang. Ayo. Apa niki ya? Langgam apa Banyuwangen? Banyuwangene mengke turene napa sakniki? Siap, terserah kowe marek apa. Sakniki napa mengke Banyuwangene, Pak, Bu? Sakniki? Oh, nggih. Nggih. Kangge bawa mboten? Oh, penonton mriki nggih demenake nggih, Pak. Lenggah nggih. Iya. Ya ora apa-apa wong iki ya sing bayari ya penonton kabeh kuwi para lenggah kuwi do. Niki dak urunan apa? Ha iya kok rumangsamu. Kok dadak takon iki ngapa takon? Lah orang tak kira ming delok tok ngono lho. Oh ya ora kok ya iki warga Wanakasihan iki desa Wanakasihan do urunan nglumpukke dhuwit ngundang awake dhewe iki mula ya dituruti sak bisane. Urunan selama 2 tahun. Heeh. Sing mlumpuk akeh nggih. Ya lumayan. Niku wonten mboten? Ora sik. Kowe kok terus tekan mlumpuk akeh iki endinge aku hafal. Napa? Mlumpuk akeh engko tekane ming teko aku. Kok tekan kula ming sementen ngono kuwi. Lah nggih biasane wonten niku. Cok tak tanjihke panitia dalange pira ngono. Oh lho, kowe sinden kok pengen nyo. Ki mau sing nyuwun apa? Banyuwangen mau nyo. Nyo tampanono nyo. Lho aku ndak dikira pelit. Pinten niku? 100. Oh nggih siap. Ah, engko tuku geblek nggo guru ki kowe iso. Iya. Nggih tuku tempe kemul wae enak. Heeh, wis engko ndak cangkeme cerewet nek aku pelit. Iya. Lah nggih pelit mboten? Oh ora kok ya. Ah, ndek wingi nika ya pelit kok le. Ndek wingi ning ngapa? Nek terkenale napa nek mriki? Hah? Gule kobis. Gule kobis ngapa to? Jenengan niku lho wingi pas kula latihan. Latihan apa? Tengen jenengan. Nang nggon aku latihan ngapa? Disuguh gule ning ternyata ana iwake mung gule kobis tok. Hehe. Wah ajar lho kowe. Karo dalang kok ngono. Oh, jak apa kok? Ngono sisan. Dijak amung madhep rono lho wong ngene ngene. Aku gak kowe iki mirang-mirangke kok ya. Lah mirangke ngapa? Nyatane ya ngono kok. Sing muni golek kobis sapa? Kula. Kowe iki mergo le njupuk kari dhewe iwake wis entek. Ming kari kobis. Lah ya sing penting kula ya koman. Aku ora wis omong to Tin gek njupuk maem kono engko gek bar maem latihan meneh. Mengke mak gampil mengke kaya wong kemayu kae. Bareng njupuk kari kobis terus tok sebar-sebarke golek kobis jengkulmu mlocot kuwi. Aku nek ming tuku iwak nggo makani kowe wae jek kuwat e padahal. Lah wingi ra ono tenan lho nganti gobyos lek goleki iwake nang endi to. Kowe kok ngongso tetep ora ono kok tak goleki. Ya. Pokoke ra isin goleki nang nggon ngono endi wae ora isin. Ya mbok menawa kowe etok siji apa loro kan lumayan bat iki dalang kondang kok ora ono iwake iki karepe kepiye to iki. Kowe setan. Paling ono dikeki iwak. Kalau Tin kaya wak pitik jebule meng gemak dijembeng. Gemak dijembeng piye? Lah meng pitik cilik ra kaya ngapusi ya bener Pak, ngapusi kuwi dalange teko ngapusi. Seksine wong akeh iki. Aku nek ra nganggo seksi penabuh ki nyatane semene iki ora ana sing protes. Sinden ya ora ana sing protes. Pitikne ora wani. Nyatane ya ora tau ana sing nganu takon karo aku, Pak, nek latihan mbok ngagem iwak. Sing wingi deloken. Napa? Mari tak tebaske blumbang siji tak tebas. Tak nggo makani kowe kuwi. Napa? Kok muni iso muni golek kobis. Anu to, iwak nila sing gari ndas toke to. Piye? Ra piye. Lah ya aku mesti komanan ndak. Sesuk awan tak idak-idak. Lah ngapa? Aku terus gah. Iya, ayo wong kon njukuk dhisik, ayo dikrokoti wiyaga.
Wiyagane ra duga-duga. Wiyaga ki nek njupuk lawu nek latihan ki iwake nang ngisor. Terus Iring, iwak lagi sego dadi ra ketara engko njupuk neh. Dadi sak wiyaga iwake papat. Ayo entek kok. mula kok aku meng kemana ndas. Ndas ya doyan kok. Lah ya anane. Ayo. Wis lawe gule kobes. Garindas. Men menengke wae. Iya. Sinden ki anggere iso ngece dalang ngono kuwi wis deloken ora. Napa? Raine gampang keriput. Iya. Masa? Deloken wae kok. Ya ora jenise ya. Kepleh-kepleh engko. Kapleh kaya Kok ngunekke gemak dijembeng barang. Aku dijembeng ora? Gemake lho. Lah wingi sapa yang jembeng? Ayo baku. Mbok ra ae mbok Pak ngono lho. Nggih, Pak. Aku ki sing bayar kowe lho. Pak. Kowe tak jak ndene tak jak. Pak. Wis trewek. Lah piye to jare kon muni Pak? Ah, Pak mbok basa kok ae kaya ngundang kaya dijak ngrajang apa wae. Iya. Wis kek bawa apa bawane? Nggih, Banyuwangen to. Banyuwangen. Gerajakan? Wulan andung-andung. Gelang alit napa gerajak? Napa? Ana sing arep muni gelang alit dadi gelang andung-andung. Nggih. Gerajakan? Ya, gerajakan. Oh, nggih. Dibawani gelang alit. Ya, dadi main komplit. Monggo. Mambiat mayun Sowarane kurang nyeter. kok nyeder? Lho nek Banyuwangi iki sowarane ngono. Kok nek suwek piye? Dijahit kok ya. Kayak tukang jahit kok rasa semelan. Ambing suwek. Ya? Kulino jahit apa piye kuwi sajake? Iya, kurang nyeter. Kaya ember borot Ora apa-apa, ciri khas Banyuwangi dhewe. Sinden Yojo ana ciri khase dhewe, sinden Jawa Tengah ana ciri khase dhewe, sinden Bali ana ciri khase dhewe, sinden Sunda ana ciri khase dhewe, sinden Banyuwangi ana ciri khase dhewe. Ora ana sinden Banyuwangi kok. Kaya black. Ya Mas, ora ana ning keras. Iya. Dadi ngenten iki wau. Baleni. Ya wis. Lambengku dadi nganu Piye? Kaya tambah ombo ngono. Ora apa-apa wis biasa ngono kuwi. Sak umuran kowe wis biasa ngono kuwi. Maksude? Ndasmu kowe. Maksude piye kok sak umuran tambah ombo? Ora terus ayo. Kah aku lho. Aku ya wegah. Aku gelem, Den. Mangga. Gending pelambiangan Nyeram bayi noswan tara bengok banyu pianyu wangi wah saiki mendhet kolon gunung wetan segara napa niku? dintul-tulke ngono kuwi nek Banyuwangi ki ora Ben ngapa? ya ben apik kok ben persis kok ben ngopo ngel banget Nek kok apik nek apik dintelke ngono. Heeh. Hah?
Ah. Wetan segara. Piye mau? Ngono kuwi. Gak kaya kirek ya? Agene krasa. Agar tak lokke. Iya. Ning pancen ngono, kowe delok nek penyanyi Banyuwangi kae. Ah nggih. Iya. Sing dereng iso e. Yo. Isik Jawa. Ajar. Lar lan kidul alas angker. Nah, mulane belajar karo pentas niki. Kang kalih wiyat lewiat Kang kalih wiyat lewiat. Jos, pertahankan. Blambyang. Wes sesuk tekan kene tenan lho iki lambene. Apa ya ora kok ya. Lah ya duga-duga. Lah nek kanten iku tekan le mrenges dadak mrenges tenan nih. Ora iso, kuwi tetep iso. Kuwi swara ora swara cangkem kok, Din. Swara gulu. Blam. Kula dadak anggo niki. Apa? Dadak di ngene-ngene. Dadak dijembeng sithik. Oh. Ya wis ben. Lah piye? Mah aku omonganmu iki. Ra kulino jembeng. Iki omong jembang. Lah nek ning ditarik, ora kulino ditarik. Diambake. Ah. Cok ngambake ora? Lah, aku gila isih-isih. Ngapa ya? Sing eneng mesti. Heeh. Balam biangan balam biangan. Ya, mangga. Gerajakan Banyuwangi, yuk.